Budaya Sasak Channel. Oke, baik, requestannya kami tampung satu persatu bosku. Buat rekan-rekan kami yang sudah request di belakang sini, jadi requestannya kami urutkan. Joko tingkir ngombe dawa, so dipikir marai mubah. Ngopek jamur ngonem bahwage, pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Ning Banyuwangi tuku ketan, iki cerita anak rantauan. Lombok Rawi kepedes tenan, golek duit kanggo masa depan. Golek duit kanggo masa depan. Rokok abot ning wasir wet linjo, paling abot tinggal anak bojo. Duku donat ning Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan. Tetep semangat kanggo masa depan. Godang mikir godang toro, aja dipikir aku arep liya. Mangan jamur mangan korong, aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Joko tingkir ngombe dawa, so dipikir marai momen. Oke jamur ngonem bahwage, pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Ning Banyuwangi tuku ketan, iki cerita anak rantauan. Lombok Rawi tepedes tenan, golek duit kanggo masa depan. Golek duit kanggo masa depan. Rokok lobot ning wasir wet linjo, paling abot tinggal anak bojo. Duku donat ning Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan. Tetep semangat kanggo masa depan. Godong mikir godong toro, aja dipikir aku arep liya. Mangan jamur mangan korong, aku jujur kowe ra percaya.
Oke baik, luar biasa, demikian satu requestan yang sudah terpenuhi dari rekan kami pengantenan. Oke, ada Bohate juga.